kabiwalda ungeling ketawang Puspawarna. Binarung swaraning kadang nayantaka ing pepanggungan ingkang mungya hangrangin ungeling ketawang Puspawarna. Jumlorot mawa praba kang angin uwung sinawung sorot lembayung. Sekar cempaka gandanyarum sekar melati gandanyawangi. Suprandene sawetawis taksih kendhih lawan gandanyori sang Atmaja temanten putri. Anenggi punika tawardanira kusumaning ayu rara aktaina sapira imani. Atmaja putri panjenenganipun kadang kula sepuh Raka Mas Bayu Indaryanto sarimbit Ibu Siti Nuriyah. Dasar putri kang sulistya ing warni pramila datan nama wokal ing kalenggan ratri samangke nedya ginarwa padmi. Pating galebyar pating pancurat busanan nirori sangat mojo temanten putri saking sasana pambusanan tumuju mring sasana palengganing nggih sasana Badrayasa Winangun. Pating galebyar pating pancurat lamun to kena soroting pandam kurung kang hangrenggane pindha hangga sasra lumaku ing wanci dalu. Kusumaning ayu rara aktaina sapira imani tuhu putri kang sulistya ing warni lamun to cinandra pindha Bathari kang tumurun saking Kayuwangan Suralaya tumuju cumandha ing Prisma Wiwaha panjenenganipun Bapak Bayu Indaryanto sarimbit Ibu Siti Nuriyah ing tlatah Padukuhan Mlaka Pingkuk Jatirata Kabupaten Wonogiri. Saya dang manggen nyulo maksana prapting wonten madyaning suka nenggi wisma pawiwahan. Katingal suka gambira jroning wardi labet tinenggalan dening para tamu kakung putri. Lumeberi dumateng para bini sepuh ingkang taksih kepareng hanggah hampir kae lumadining tata upacara latri kalenggan samangke katingal hampir hamblabar yayah doyong pacak sujining bali winangun. Tansah saged sepeket kalian pangandining Atmaja temanten putri nenggih panjenenganipun Ibu Kasmiyati dalah panjenenganipun Ibu Tumini kang minangka suling Rama Ibu Duk Nikala semanten kemareng hanganti Atmaja temanten putri lenggah wonten madyaning suka sasana Badrayasa Winangun. Sinungging pepaes saya hamimbi kaberkasan niroli sangat mojo temanten putri nenggih kusumaning ayu rara aktaina sapira imani. Dereng ngantos kepareng kathah kang kawinur sita prapteng ngungyan ingkang tinuju lenggah anggona raras hanyantu priya kang minangka gegandelaning nala miwah hanyantu lumadining tata upacara.
galak ulat kaditatit ambarung kang pamulung halus manis mawe agore pan dadya pantes malatku